Rahayu, wilujeng Bapak Ibu lan sedulur-sedulur katresnan pepanggihan ing cariyos basa Jawi. Kados pundi pawartosipun? Tansah katur donga mugi-mugi kawontenanipun Bapak, Ibu lan sedulur-sedulur katresnan tansah sehat, semangat lan lancar rezekinipun. Amin. Mbok sinten kemawon ingkang nembe mawon manggihi channel Cariyos Basa Jawi, monggo kula aturi nyengkuyung kanthi subscribe, like, ugi share. Nuwun. Ing wekdal niki kula badhe ngaturi cariyos alaming lelembut anggitanipun S. Dwijo Purnomo kanthi ira-irahan Mbah Jenggot paring berkah. Kados pundi lelampahipun? Sumangga sugeng midhangetaken. Sakploke randu gedhe ditegor, warga desa sakupenge wit randu iku dadi umyep. Ing sadengah panggonan tansah dadi pocapan, jalaran sawise wit randu iku rubuh ana kedadean sing nyolowati. Dasar nalika panegore wae wis ana kedadean sing ora tinemu nalar. Wit randu gedhe sing gedhene wite padha karo drim lenga, pang-pange njrebabah mapan ing tanah lambiran dalan protelon desa Bancak. Sawise ditegor, panggonan kono arep dideki bangunan gerdu terminal ojek. Sawise pange dipurtuli, njur ditaleni tampar. Wite ditegor nganggo geraji mesin. Bareng wis pedhot, ditarik wong 20, wite tetep ngadeg jejeg, mbegegeg, ora gelem rubuh. Sida gelem rubuh sawise ditembung Mbah Prawito sing biasa serati karo bangsa lelembut. Nanging sawise wit randu kari tunggake, yen bengi akeh sing padha meruhi ing kono ana mbah tuwa jenggote dawa nglawer. Mbah tuwa mau menganggo sarwa ireng lungguh sangga uwang katone sedih. Sing meruhi padha mlayu kesandung-sandung kandha kancane. Yen ditiliki wong akeh, nyatane ing papan kono ora ana wong siji-sijia. Sing nggawa warta sida digruduk wong akeh. Sawitri, waranda kembang pawakane sedhet wewek, cemplok ora, dhuwur jenjang ya ora. Wong akeh padha ngarani yen dheweke pancen ayu. Dadi kembange desa Bancak. Mula ora aneh yen padha disir wong akeh mirunggane para muda. Nanging sing digagas ora ngrasa. Yen ana sing nekat ngguyoni ora dilanggati. Sawiji dina wayah bedhug deng, Sawitri budal menyang kutha.
Angkahe arep adol kalunge sing siji nyang toko emas Hok. Wong ya kalunge genep loro wae. Pepayone mengko arep kanggo bakulan. Sawise dandan mlipis, enggal tumuju dalan protelon perlu nyegat tukang ojek. Nalika iku pinuju ora ana tukang ojek padha parkir. Dheweke katon goreh riwa-riwi ing sakupenge randu sing wis ditegor mau. Dumadakan sikile kesandung nganti dheweke krengkangan meh tiba. Aneh, sawise kedadean kuwi sirahe krasa mak pleng, kaya ana sing jenggung. Nanging ditoleh kiwa tengen lan mburine ora ana wong siji-sijia. Awake merinding, dadakan katisen. Kepeksa dheweke bali mulih. Tekan omah dipapak simboke kanthi pangrasa gumun. Tembunge, "Kene yo bali mulih, Tri. Rasida lunga wae, Mbok. Awakku rasane lara kabeh. Katisen ayake, Mbok." Jawabe Sawitri karo sedakep. Raine katon pucet. "Kene, turun amben, tak kemuli. Mulane bedhug-bedhug aja lelungan. Nek dikandani wong tuwa ora nggugu iku po." Amboke setengah maido. "Batinku iya, Mbok, tinimbang nang omah nganggur." "Aduh, Mbok, awakku rasane adem panas." Sambate ngaruwara merambah-rambah. Jalari dulure akeh sing padha teka. Nanging sing lara ora gelem ditunggoni. Kabeh dikon sumingkir sing adoh. "Padha nyingkir kono. Aku malah ora betah nek mbok cedhaki kaya ngene. Awakku tambah panas. Lunga." Kabeh padha sumingkir kalebu simboke. Bareng wis teturon kijenan, mripate dilekke amba. Ora ngimpi ora turu. Ing cedhake ana wong tuwa lungguh kursi, ora weruh kapan mau mlebune. Wong tuwa mau nunggoni mandeng tajem marang sing lagi lara. Sing dipandeng dadi ngoplok jalaran ora kenal karo pawongan iku. Kathik jenggote semono dawane. Pawongan tuwa mau isih mandeng mencereng. Usana pangucape, "Hei, kowe iku bocah ayu kok murang tata. Ana wong tuwa lagi lingguh kok mbok saruk-saruk sikilku. Nyata kowe kurang duga. Simbah lagi susah. Pasanggrahanku diobrak-abrik wong. Randu sing betengi pesanggrahanku nekat ditegor. Omahku dadi gojar gajir. Mang Citra bocahku sing jaga petunggon ora narimakake. Wit dikunduli ngetok tenaga. Kasil ora bisa rubuh. Lah ditarik wong sadesa mangsa rubuha. Wong Mang Citra tak cekeli keris dado ngawuk. Nanging apes. Ana wong tuwa ngobong menyan. Mongko dheweke ora betah kemeluk menyan. Wite randu diculke.
Wong-wong iku nyata kurang ajar. Waktu iku aku lagi sambang sahabatku si adik kucing koncer ing petunggon jembul wunut. Kaya ngono susahe atiku. Kowe cah wadon kathik tanpa duwe tata krama karo simbah. Apa kowe njaluk tak ajar? Mbah Jenggoten kojah ngethuprus, pungkasane malah ngancam. Sawise ngrungokake serius semu wedi, nanging suwe-suwe ora usah wedi. Tekate arep ditekak yo ben. Dijawab sak kecekele. Nyuwun pangapunten, Mbah. Kula mboten sumerep. Estu, Mbah. Sumpah, kula mboten sumerep bilih jenengan pinarak ngantos kula saruk. Jenengan iku sinten, Mbah? Aku Mbah Jenggot sing dedunung ing ngisor randu sing ditegor kuwi. Lah kowe jenengmu sapa, Nduk? Mbah Jenggot jawab karo mesem. Sawitri Sudawedine njur ature cetha. Kula Sawitri, Mbah. Siang wau kula badhe kesah kutha mboten siyos amargi lajeng sakit. Pancen sirahmu tak jenggung, Nduk. Simbah gregeten. Bocah kok nyandung nyrimpet ora peduli ana wong tuwa. Kowe arep nyang kutha golek apa, Nduk? Badhe sate kalung, Mbah. Teng toko emas ho. Kene yo kalungmu kok dol barang. Badhe kula damel bakulan, Mbah. Kula rondo kok, Mbah. Mboten wonten ingkang maringi nafkah. Mbah Jenggot mantuk-mantuk, kawistara jenggote krembyah-krembyah. Kewetu omong candake. Kowe gelem tak tulung, Nduk. Ning Mbah mengko ganti tulungan. Piye? Nggih, Mbah, purun. Kados pundi pitulungan ingkang kaparingaken kula? Ngene lho. Kowe tak anggap bocah apik. Gelem njaluk ngapura nyang wong tuwa. Mula kowe tak wenehi cepuk cilik iki. Jenenge Cepuk Sariayu. Cepuk iki yen mbok enggo kasihate akeh wong padha seneng lan melasi kowe. Padha aweh pitulungan. Becike kowe mlebu kutha gedhe ing Semarang apa Jakarta. Ing kono kowe bebakulan dol tinuku manuk. Manuk mau aja mbok kurung. Nanging sawise mbok bakani, bubut elar suwiwine. Sawise kuwi culke. Nek manuke gedhe lemu, elare cabuten sing akeh. Nek manuke cilik guru, jabutan elare siji utawa loro wae. Elar manuk klumpukna sing akeh iku dadi rezekimu. Cetha, Nduk? Nggih, Mbah, cetha. Badhe kula estokaken. Lajeng Mbah badhe ngersakaken pitulungan dhateng kula ingkang kados pundi, Mbah? Lah ya kuwi. Timbal balike kowe kudu nulung simbah. Kandha karo pimpinan desa. Mbah Jenggot sing omahe dirusak
supaya digawekne omah payon sing digawe saka du aren. Kon ngedekno ing papan kono. Wis, Nduk, cepuk iki ditampani, simbah arep bali. Lah, ilang Mbah Jenggot wis ora ana meneh. Sawitri bengok-bengok ngundang embokne. Reguduk simbok lan dulure padha nyedhaki sing lara. Pancen bisa cepet banget, awit sekawit mau wis padha nginceng ing sela-selane korden. Malah padha ngoplok, jalaran padha meruhi yen Sawitri omong dhewe kaya dene ndleming. Dirubung-rubung ditakoni, Sawiti crita teteh. Larane sakala waras dadakan. Kedadean aneh kuwi wis kelakon udakara 10 sasi. Saiki Sawitri manggon ing Jakarta. Nurut apa sing didhawuhake Mbah Jenggot, saiki uripe dadi kepenak. Wong tuane ing desa Bancak wis kasil dibangunake omah gedhong model anyar sing ragate puluhan yuta. Malah Sawitri bisa tuku sawah hiasan 2 hektar. Menawa pancen bener diparingi berkah dening Mbah Jenggot, dadi wong sugih anyar karana nampa jimat cepuk sari ayu. Ing tanah lambiran dalan protelon sajak dituruti panjaluke Mbah Jenggot. Ing papan kono saiki dibangun omah-omahan cagak siji, payon bunder saka du aren. Kandhane Mbah Prawito, omah bentuk antik iku kanggo ngiyup Mbah Jenggot lan pandhereke Mang Citra. Jodhal, mekaten waosan saking cariyos basa Jawi, mugi ndadosaken panglipuraning penggalih. Cekap semanten kula nyuwun pamit. Matur nuwun.